Muhammad Nurhana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki lare ngono atuh kutha manggene teng kampung cedak alas cedak kumpul wong lewang-lewong tete marke nanging urung caket watu sakunung-kunung kirang kaulan lias rawon najan kula lare ngono ampun supe ampun lali metu niat mulung napa mandung kula wong bingung ora duwe papa ora duwe piyo ora udan ora mendung kocamane para priyayi bingung biyen pripun kok ora dipeto sumangga dipun jangkepi ingkang saged ingkang boten saged tinggal kemawon kanggo hiburan mawon boten sak sing penting happy. Jadak alas, jadak krumpul, kong lewang-lewang tete marki nanging lorong Selendang pelangi jari ekawon ae kunjung bebetan sarung atuh watu sak gunung-gunung kirang kal alias rawon najan kula ampun lali meto niat nolong napa mentong kula wong bingung ran duwe bapak ran duwe piyo
men pripun kok rati beda terima nasib kula lare gunung matur suwun monggo ingkang saged dipun jangkepi wassalam.